Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Ibu Guru, karyawan saha staf tata usaha ingkang kinurmatan, serta putra-putri kula siswa semansa ingkang kula tresnani lan kula banggaaken. Sepisanan, monggo ngunjukaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan karunianipun dumateng kula lan panjenengan sedaya ngantos saged kempal ing papan sakmenika tanpa pambegan setunggal menapa. Syukur ingkang ageng minangka pribadi kula aturaken dumateng Pangeran ingkang sampun dadosaken sekolah menika ngantos yuswa ingkang kaping 59. Boten kraos kula minangka kepala sekolah SMA Negeri Setunggal Wonosobo selami gangsal taun pungkasan menika sampun kathah perkawis ingkang kula tindakaken sesarangan sekolah menika. Boten wonten papan ingkang asring kula datengi lan tresnani kejawi SMA menika. Kula sampun nganggep sekolah menika dados griya kaping kalih kula. Para rawuh ingkang minulya, kalaksananipun acara tumpengan lan lomba adu kreativitas ing tanggap warsa semansa menika buktekaken tresnanipun kula panjenengan sedaya dumateng sekolah. Rasa tresna menika ugi arupi wujud dedikasi tumrap dunia pendidikan. Pangajeng-ajeng kula supados tetep tanggung jawab kangge ngabdekaken dirinipun tumrap dunia pendidikan ingkang ngantos sakmenika tasih dipun lampahi. Sanget pangajeng-ajeng kula supados para siswa SMA Negeri Setunggal Wonosobo tetep berjuang wonten ing ranahipun piyambak-piyambak. Katinggalaken potensi ingkang saged dipun aturaken tumrap sekolah ingkang dipun tresnani menika. Para pilenggah ingkang kinurmatan, menapa ingkang kula aturaken kala wau boten uwal saking kapasitas kula minangka kepala sekolah. Minangka kepala sekolah wonten ing mriki ugi nggadahi kewajiban kangge nggesangaken bibit-bibit unggul kangge pemuda Indonesia. Pungkasanipun monggo dipun maknai HUT sekolah menika minangka momentum evaluasi, refleksi diri lan pembenahan anuju ingkang langkung sae malih. Kula yakin kula panjenengan sedaya saged. Cekap semanten anggenipun kula matur. Bilih wonten kalapmatan, kula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi wonten hikmahipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.